Cek cek, Pongor N115 siap melambung. Ganti. Para penikmat dimohon untuk menutup pintu dan mematikan lampu. Ganti. Nikmati sajian kami. Jiro Lupat. Dem tak dem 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 tak dem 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 tak dem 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 tak dem dem. Apik stasiun ayo. Pisan iki ya. Aku yo iya. Pisan iki yo. Iki mang aku adalah numpak angkot ah iki mang. Kowe kok main jenenge angkot? Mbok kok brondol pokoke mang tulisane ngono. Angkutan desa ngono. Angkot ya paling. Wah, len. Len. Iku sing biasane kelinci sing iki lho. Krawu yo. Ngelen. Oh. Len. Apik yo. Tung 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 tung. Lek Kok kowe ndek ngelek iki. Ora sing lek liwat ndek ngarep omah lho. apa lampu bangjo ah? Liwat ngarep omah lampu bangjo. Apa? Wis mosok prapatan iku mlaku-mlaku dhewe. Ah. Bosen nih di sini mau bikin perempatan di sana dong ngono mosokan. Yo gak lah ngono. Apa? Yo koyo iki lho. Bagul-bagul lek liwat ngarep omah. Apa ting-ting ah? Dung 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 nih carane ini rungokno. Lho ono bakule barang ngono jero. Ono wong ngamen berarti ya? Mosok ora mlebu ngarep dijogo. Dijoko sapa? Pak nganu Dimas. Apa klambi ijo mang? Hansip ngono. Yo mungkin versi apa? Versi apa? Stasiun nu putih ireng. Tapi nih gem ya. Ak dhewe iki malah dikongkon nggo barang-barang akeh ya kloso barek rantang. Ambek apa jenenge? Siapa sing ngajak dhewe rene diancuk aku lali. Opa. Yo ambek Cok ambek kancamu dhewe. aku iki kayak buta nama ngono. Bisa nama yo. Iya. Iso ya ngono iki. Ya rada angel aku. Aku buta suara no. Piye udah suara? Aku ngrungokno omongan-omongan sing gak ngono ndak patek krungu aku. Iya berarti kudu sanding kuping ngono. Budek iku jenenge. Omongan sing gak no. Berarti aku ngomong gak krungu awakmu. Cuk. Boh, salah. Wis. Weh, kok guys. Sing ndi iki sepuro akeh. Oh, bisa wis sitok ngono. Ya iya kok ah. Nek gak wesi teko apa? Pikiran coba ya. Nek aku teko apa jenenge? Triplek. Iku nek pas sisipan padha sepure. Nek pas keterangin lho mabur ya amane dhewe. Lho sepur iku simpangan barang ya. Iya, nek simpangan lho kadang sapa-sapaan. Mosok Iya. Aku gak tau numpak tapi roh ngono lho. kementus tadi yo. Ya teko iku YouTube. Kak YouTube. Wis ngerti YouTube tadi aku. Angkakno dadi wong iso rada canggih ngono lho. Mengikuti peradaban zaman. Alah, Aja gembul PT ae. aku iki jane yo. Sirkuiku yo pengen lah nguasai dunia. Apa lek ngarani ini? Dunia apa? Dunia gaib. Duduk dunia sing bangsane konoan. Dunia susah lah. Duduk. Sing iku mang lho. Apa? Jaremu mang? Dunia air. YouTube. Oh, gitu lah. Iya. Apa lek ngarani ini? Ya mbak, mau kata ngarani apa lho? Ono istilahnya, aku tahu ngrungokno arek nom-nom ngomong nduk pas jaga pas awakmu gak nyang pokoke. Ngomong ngono. Aku wis mikir kowe, alah ngene ae. Ro njobo yo metu omah. Kan ro njobo. Jarine aku diwara-warai. Metu jobo Pakde. Cek ro dunia luar iku kono-kono itu kok adohan iku beritane ono. Oh, nek aku ya teko YouTube kan ndelok dunia luar aku wis nang iku. Nang Amerika kono ya wis tau ya kan. Nang YouTube ngono tapi Delok. iya kan ndelok dunia luar. Oh, aku iki ndelok orkes Nang ndi? TV. Oh, iya ku dunia luar Lah ya. dunia luar padha ae. Heeh.
Itu apa gak teko-teko sih. Embuh. Iki wis kawanane ngebeki nggon iki. Nggon sak menumbani. Tapi ikem yo, Apa? kok gak ono kewan yo nang kene yo. Kudu kebun binatang. Iki rek di prospek iki ketoke. Ono no kewan. Apa? Deloken sanding munduk tembok ya. Iku tak semut iku. Nah, kewan ora semut kuwi. Ya kewan. Nah, iya lek yo ono. Iya. Lah sandingku iki. Ngene lho Kem. Awakmu lak pitikmu lake ya. Lah iku sumbon ya didol nang kene kayak laris iku. Aku wegah lek nyumba-nyumba ini. Lapo? Nyalai kodrat ta. Malian. Ya seminggu kan luntur wisan Kem. Lah lek gak lontur, Ya dikucak. engko lek ngucuk-ngucuk mau pikir kumbahan. Ini ku iya nyalai kodrat wedi guna. Ngene. Aku ben pernah dituturi topa, ambek ngenteni topa yo. Iya. Mun nanti ki irunge gak ketok-ketok Lah, iki. Sik tak terusno sik. Oh iya ndang. Iki ilmu iki kok topa. Ah. Kowe sing gelem ngandani aku, awakmu kan yo topa. Ya duduk. Wis Pak Saji. lho iku lek ning sekolahan. Gak ono unsur kehidupan dong iku. Oh iya. Teko aku mau ngomong apa no? Pak Bandi jare. Guru ngomong Pak Bandi. Kon niku ngono-ngono. Tapi kok roh kon lek aku kate ngomong Pak Bandi. Ya. Pak Topa. Ada kekancan wis gak iku sedina rong dina. Iki ditutup mata gak iki ceritane iki. Ilmu tapi iki penting. Engko disimpen ya. Oh iya. Iya. Tiga segmen Disimpen selanjutnya. no bang ana bungane engko ceritamu. Loh, lah aku paling kudu nggae cerita maneh lan. Nang sapa? Yo nang bank. Lah aku lak paling bayar bunga lek ndele nang bank. Ya enak iku nek pas Valentine kamu garan juga bungane tok. Aku gak percaya Valentine no. Apa? Aku katene Valentine sapa? Pitikku tak kei coklat ngono. Kembang kok bunga lho bunga. Bunga. Iya. Oh. Wes wes. Wis. Oh kolo arek. Oh terus. Sopo? Topa kae lho. Wah, iko rambutnya keriting lah kewetok aku. Mosok yo kate ngejak numpak sepur. Gawe sarung. Dikate bela Jumatan lagi. Coba segleng delan. Wis rambutnya keriting. Kulitnya gimbal. Oh, lagu iki. Apa sih lagu sapa lagu? Rambut keriting. Hei, Woi. waduh asik nemen. Oh, asik nemen, Bos. Mau kemana kita? Oh, mau akali tok isine. Kok iso kali. Wih, kamu iki kate tak ajak seneng-seneng kabeh. Lah aku Cek Delok. balik kampung, wedhus, PT, Kawananku delokno akeh kok Iya ngene. kudu ngono persiapan siaga 1. Lah kon gak nggo apa-apa. Lah iku akeh sak trasbek. Sampah lah. Iya. Molong kon iki. top. Sik Apa? ta. Deloken wong liyane iku lho, Top. Ya. Nggawa koper, Heeh, terus. tas api-api. Terus. Aku mau kon nggawa rantang. Penom mau kon nggawa kloso. Yo sik, jenenge kan aduh iki judule iki tamasya. Ah. Lek wong iku traveling. Beda isan tamasya. Ya alam. Nang alam kita tuh mendekat dengan alam sobat. Lah, Camping. lah ning ngene kebonane Pak Kasri kae yo alam. Ya beda. Aduh itu keluar dari desa biar tahu dunia luar. Tapi pancet nang kebonan. Nang kebonan. Cek luwih fresh ngono lho. Ganti suasana kebon. Duduk no. Apa? Ganti jingklong. Jingklonge Oh. siji Oh, ini lho gede. Ngono ta. Oh, jangkep ndak gawenan meneh. Ganjil koyoke. Apa? Lah nggo kloso tok lah ganjil. Lho jare nggo rantang. Lah kan digo sukem. Terus kompore Muga ngomong. wis Sik tas. wingi. Masa iya? Lho kan pacet Lah, ae. kayak apa? Gadang. Lah terus, lah iki emang aku mau kon nggo rantang kan ya tak isi. Mbok isi apa? Ya sego, ya jangan. Oh, alah cah, aduh iki dek kono nginep engko gitu jan. Nginep. Ino. Heeh. Lah petekku sapa sing makani? Lah kan mbokmu. Ya sak nombok ya sini. Sik to. Adewe iki lak nang stasiun, ya. Heeh. Lah kudune numpak sepur iki tambah ngejak nginep. Nginep dhuwur sepur ngono ah. Tutu. Yo duduk ngono no, adin Pak Sepur iki no ya. Iku nang stasiun berikutnya. Engko Iya. teko stasiun berikutnya.
ade numpak angkot menuju base camp. Nah, toko base camp numpak jeep menuju lokasi. Dadi nang stasiun maneh ya, Dek. Iya, tadi engko iki kan teko stasiun Malang Kota Lama. Ya. Nah, engko modho nang stasiun Malang Kota Baru. Metu numpak angkot Ya. jurusan Arjosari. Teko Arjosari numpak angkot maneh nang Tumpang. Engko dek Tumpang iku adewe menuju base camp jeep. Nah, iku menuju lokasi. Nah, dek kuwi iku adewe engko mlaku rada adoh. Oh, tamasya iku anyane wangel ngono ya. Sik ta. Sepur sing langsung rono gak ono ta? Lah iya wangel. Loh, Mas wong sugene sak donya no, ndak iso tuku sepur iku. Dadi sepur iku tujuane ndek tempat-tempat strategis to. Nah, tempat iki ndak strategis tapi indah. Sik ya, Top. Kamu kok paham cara ngono wis gelek ta awakmu iki? Sering biyen aku iku sering dijak emakku ngono kuwi pas sik cilik biyen cilik nemen. Eling sik ono titik-titik. Ya berarti Iya, Heeh, nyepur tapi ya ndak sampai lokasi. nyopur ngono ya mbakmu. berarti kan Oh, webes ngono kok aneh. Oh, aduh, mbokku ndak nyepur nginang. Nginang. kan wis gelek awakmu numpak sepur ya. Ndak sik lek gelek ndak. Tapi nerka-nerka awak mesti no. Pernah. Yo lek pernah yo. Cara ngono ya, no. Diluk tapi kan. Kok no. Cara ngono ya, Top ya. Iya apa carane? Sing tau numpak sepur iki aku sing jelasno carane numpak sepur kok awakmu sih no. Dudu, aku takok iki. Sing genal lek ngomongno. Ya Iku apa ya ya? ngisi bensin iku no endi iku? Lho tak sorong sepure no lek entek bensine. Oh, masa urung ya? Ndak sih. Piye sih? Aku nek no pom gak tau ketemu soalnya antri ambek burine sepur no gak tau aku. Lho sih. Sepur iku pome beda no. Piye? Anu, dadi yo di jero stasiun iku ono tempat pengisian khusus dan kok diantarkan dari sepur ke sepur. Oh, Piye, Kem? Aku gak ero Kem aku sih oh Kem. gak Ono tank, dadi sepur iku tank tembak-tembakan. Iku tank apa sepur? Ono tangki pembuat BBM, apa BBM? bahan bakar minyak. Oh. Ngono. Dadi diterno toko. Ono engko waduh aku ndak iso jelasno. Aku wis durung adon Pak sepur toko kene nang kene tok. Dadi ndak numpak. Kene nang kene. Wis ya iku wis jangkep kabeh kan. Wis. Wis. Bingung aku saiki. Nyapa? Lah mbokku mangkana ade kan rencananya kate nginep 3 bengi sih. Lho ya aja. Iya makana iku sik to rungokno. Iya. Kan ojo Iya, wingi wis nyamber. wingi wis setuju saiki ojo Ayo. kumpan dadi wong utekmu lho no. Pernah lo nyamber sampai aku gak kumanan gon ngomong ki Bang. Anjen ngono cangkem-cangkemane iku njaluk dipedal. Tak double pedal kan kok drum kan iku. Ngene. Piye? Sik. Ya piye to? Mangkate budal dipeseni ngene nang mbokku. Ah, Lah pamit. Kan lah pamit sih budal mang pamit kabeh kan nang mboke kabeh. iya. Lah pamit sih ya kan. Iya. Lah aku mang pamit, "Mbok, aku kate tamasya iki ambek Peno, ambek Sukem. Nang kono nang Ponco Kusumo. Nginep 3 bengi. Lah kok mbokku bengok-bengok sih. Bengok-bengok. Ngawur ae. Lah sapa sing kate nulungi mboke panen pari besok? Ah. Dimek dikokon nginep 2 bengi. Dino Kemis, mbokku iku panen tibake. Panen apa iku? Panen pari di sawah. Pari lho no sing dadi Miber iku lho, miber. apa Cuk? Iku helikopter iku. Waduh sih. Dadi iki ya wis ade mek nginep iku ya 2 bengi ya wis ndak apa-apa, sementing wis melakukan. Asik. Lho Top, iki carane numpak sepur piye iki? Iya. Lah sing aku lek numpak sepur sing ndi iki sing ditumpaki iki? Lah kotakane akeh. Sik ya. Dadi ono step-stepe sadurunge numpak sepur iku ada alur. Buayamu ngomong step sing Iku lak penyakit. Ngene. Di awal kan Adil wis duwe tujuan nah. Teko Malang Kota Lama nang Malang Kota Baru. Malang Kota Baru. Iku Adil kudu ono di UTK dhewe sik. Pertama yo. Mindset awal ya. Mindset awal. Mari Kita mau ngono. ngomong genset. Terus mari ngono Adil kudu tuku tiket naik kereta api. Lah iku dipesen iso teko online. Teko lewat HP. Pak Mang lho.
HP. Heeh, ya wis ngono kuwi. Kamu ngiklan kereta api ngono lagi. Iya. Itu untuk mengedukasi pendengar. Terus mari ngono nang stasiun, iso tuku ndek stasiun langsung. Nah, perkara aku wis nggo tikete. Ya. Ya. Iki tiketmu, no. Iki tiketmu. Ndek kono iku kok tertera tujuan berangkat jam berapa dan duduk di kursi nomor berapa. Delok lagi tiketmu. Tapi ini lho ya iki. Apa? Aku lak gak tau numpak sepur, asuke wis gak tau. Heeh. Mending tiketnya gawa aku tak tutno ae kamu. Lho sik, ndak oleh ngono. Peraturannya lek mlebu ku harus memegang satu tiket dan satu kartu identitas, no. Ya nek ngono aku ulang ono ambek Sugeng iki ulang ono mlebune iki piye cara numpake iki lho piye. Pertama ceklen sik wis tiketnya ceklen dhewe sik. Endi lah no. Ya nyo iki. Nyo iki ceklen. Ya. KTP-mu ndi? Ojo ngomong ndak duwe. Nang dompet, Ya JPN tokno. dompete. Heeh. Timbangane wong takon balik ndak melok ayo. Ya aja. Lah iya kan JPN Wis dompetmu. ayo ndang Ya. ditokno iki lho ya. Tokno. Kene sing gak iso diwara. Mari ngene tutno aku ya. Tapi ki sik suwe jam sik kurang sak jaman baru oleh panggilan masuk. Zaman apa? Sak Pirang jam. tahun nih. Sak zaman purba. 1 jam. Ya, menanti. Ya di jagongan sih. Rokok-rokokan sih ngono caca. Yo aduh engko nek kono iku ndak ono dodol No. kopi. No. No. No gundulmu aku sing buta, nama ya aku. Top apa? Ya iku ono gambare rokok dicorek iki. Lah kan lek ndek sepure ya lek ndek jero sepure iku ndak rokokan, soalnya berhasil saiki wis modern ya. Oh, dadi gak adem. Kon lek ngerti Gak biyen adem. Gak apa? ndak panas. Gak panas Oh, yo. kon lek ngerti biyen cilikanku ya, pas di jamakku. Ndek jero iku ono dagang asongan. Wong rokokan bebas. Iku biyen sadurunge maju. Tapi sepur ono sing mundur, sepur ono sing mundur. Tenang. Sepur iku sak atret. Nek ndase tok sing maju. Ari katene disewelah didowi sih ya Ngerti yo. Ngerti yo. Iso sepur iku iso mundur. Nah, sing Iya. ndak iso mundur iku ndase. Sepur kok ndase ya, sing sing narik apa lek ngarani yo. Peron ayo. Wis pokoke ndase wis ngono lek ngarani yo. Oh, lokomotif ah. Sing Lokomotif yo, lokomotif paling. apa iku logo? Tempe lho. Tempe. Kenapa gak nyambung? Penoi kemeruh ndak tau numpak kemeruh tok isine pokoke penoi. Kementis temenan. Lah kok lek jero iku ya ya. Oh, kalau wis manut telu hurik ngono, ojo ngapek kursine wong. Iki kudu tak cekel ngene Lho, terus saiki. Mosok aku Saat jengko lek kate mlebu tok dicekel. Lebokno ilang nek engko. gak main kursi nggo kursi dhewe oleh. Tiketmu iku lho lebokno sik. Ono ndi? Disak sik engko Mang timbangan. jare kon gowo. Ya iya disak sik iku lho. Engko lek kate mlebu Timbangan ilang. digawa. Adek iki wis wong desa nggo rantang, nggo kloso, nggo tiket ilang. Isi no. Gowone ya. Alah, Aku ono sae. Yo sak-sakmu wis karep-karepmu. Kene ndi? Apa mangate apa? Ate apa? Kate nggo kursi dhewe. Iya. Lembok kira kate ndelok iku apa jenenge? Layar tancep. Layar tancap nggo kursi dhewe ngono. Ya sana sing gak main kursi. Mbok kira iki lho yo kereta api sistemnya luwih modern timbangane dhewe wisan. Aduh teko kampung yo wong ndak ngerti. Dek iso menyesuaikan dadi misalnya isi kursine ndek jero ku 50 yo. Yo. Ya sedina iku ya kudu 50 sing numpak, ndak oleh lebih. Kurang ndak apa-apa. Oh, dhek iso menyelesaikan gini. Loh, iya pokoke sing misalnya cepet-cepetan wis sistem cepet-cepetan sapa sing iso cepet tuku tiket ya iku sing numpak sepur. Tapi nek aku pengen turu, Ya ndak oleh. Yo merem, yo oleh merem. Oh iya ya. Ambek senden ini ya. iya. Tapi aja senden yang bojone tanggane lho ya. Wis lah iki. Ya ya. Lu gue jajar sapa aku iki? Ya aku Lho. sing takon yo no. Iya. Tekku iki kursi nomor 3A. Tekmu 3 apa? 3B. Tekmu. Aku buta ya, gak iso maca aku. Si, awakmu lah iki mang buta nama sih. Iki tulisannya ndak gawe nama, Oh iya gak. gawe huruf. Huruf iki ya. Heeh. Aku 4D. 4D. Ya sih terpisah kapok kon ayo kan dewian kon. Ambek wong. Aku gak iso melok ya wedi aku. Iya balik wis no gak ambek awakmu. Keri isin. Terpisah iki piye no? Yo Beda kotakan iku ta. Cerai ngono. Itu beda ngene. Jadi engko kursi iku adep-adepan. Satu kursi deret 1. Terus kursi deret 2, kursi deret 3, kursi deret 4. Ade masih beda.
kursi Yo. tetep adep-adepan. Oh kayak wong badminton ngono ya depan. Ndak, tenis meja yo. Oh iya ya. Bal-balan yo depan. Tapi nek renang kok gak yo. Lo adep-adepan, Ada apa deh? mengisor. Podonya wang isor yo. Iya. Ancuk. Iya kadang nisar ini renang yo. Heeh. Iya, bener awakmu ya. Ya kan sih. Wes bingung aku iki. Sik kurang pirang jam iki sepure. Setengah jam kasih to. Iya, kopimu lho entekno, wis tak pesenno kopi, Mang. Sing iku sautno no. Wong karek lah tetok yo. Ijo ono wis to. Rokok-rokokan ngono lho sik caca. Awakmu iki. Kabare anumu ya apa no? Sapa? Apa wedhusmu? Yo pancet telu. Pitemu ya apa, Kom? Yo pancet kau suarane no. Kok ndak takon kabar wedhus hantu ku, sing mbok semari tuku teko awakmu. Oh sing wingi gua. Ndak situ. Ndak usah jelasno angel, angel. Duwe wong kok iki ceritane. Ojo. Aku paling kena elek kuwi cah. Iya. Iya beda judul lho cah pisan. Bingung. Anu, wingi ku ya mbokku iku anu. Tibake mbokku iku numpak sepeda. Belum. Kereta api jurusan Malang Kota Baru siap diberangkatkan. Penumpang harap sedia. Siap? Iya. Duh. Ya. Oh iya. Ya. Loh. Duh isi rek lurus ya. Ya sudah langsung kene. Ya. Lak guyon ae ya. Ya. Kayak wasit. Mbok pikir balapan Melayu. Wes ayo undang. Oh kiper. Time. Pak kiper ah. Bisa wes abane panggilan iki ketindang budal iki sepure. Ayo cepatno kabeh tiket-tiket mbek KTP nih. Dikem. Ya iki lho. Tonton aku ya ndang check in ya iki yo. Tonton undangan. Yo sik top. Sik Apa neh? Iki kelas aku jadi dilunggui wong. Wes penuh ya nang cukup. Wis burung. Sik entar dulu ya. Yo ndang. Mesti sensuai ini top. Ayo burung check in. Lah yo. Burung opo? Sopan penuh anjen. Oh. No agian no. No. Hei, Sik. Wes ndak sido budal. lah apa iki? Sepure budal ditinggal ngene Lho sing iki. tes semangat to. Iya. Oh, alah. Sowen penuh anjen no. Katene tas tamasya kak. Tong. Tamasya. Ndak usah guyon-guyon, serius aku ngene wis malih Ya ya ono ndak setemenan refreshing. ya ono. Cukno. Top. Lho aku wis oleh kelas aku wis tak lembet barang. Raimu delok sepure budal lho ndek lajur papat. Wih, masa iya? Iya, Iya. kesuwen wis ono adegan jepek kloso barang koni. Yo wis ora apa-apa. Ben to sepure kok. Budal sementing kuwatan dhisik rek. Iya ya. Iya wis. Ya wis, sik. Cintaku padamu bagaikan kereta api. Tutut gujes-gujes sampai tujuan. Masuk. Masuk. Aku tak sing waras. Dum